Aja cilik ati. Kaleresan suwun. Pikantuk. Ya. Sopi Kang Mas Prabu dipun tampi Kang Mas. Niki gabah ketan ireng. Ingkang pucuk lincip niki naminipun Tugi. Mung semene iki. Nggih. Kangge sarana sinten mbok menawi. Coba ndak rewang-rewangi nyuwun ana papan kene Monggo ya. Kang Mas Prabu ing dalem Kang Mas. Wis bisa badhe. Badar sinuwun. Matur nuwun marang pamanmu Patih Bima Cilik. Kakung napa pawestri? Menika kakung paman Patih Bima Cilik. Oh, nggih ana ndoke. Nduke to paman. Ya. Lanang ya. Weh, glewu kaya wong tuane. Jenengan Sang putra jenengan Kang Mas Prabu. Lah kok ora mirip kuwe babar pisan. Lah kok Kula menika ibunipun lho Kang Mas. adeleng iki rak kaya aku persis. Mengko bawah. Jenengan kok dipuntim naik lenggak make Dipipisi. Pancen urung kulino mengko nek kulino ya ora ger. Ngatos-atos lho Kang Mas. Bima Cilik. Tak kujani ya. Anak-anak lanang bagus-bagus dhewe. Nah anak lanang besok iso mbonang. Ya Kok saged bonang tuh Kang Mas Prabu. Ayo, pinter bonang bayarane ya mung Bayarane sithik. sithik bonang iku. saking remenipun Rama. Iki ngene Sang Prabu. Inggih. Merga saya wengi. Kados ngaten. Enake ngene wae, Patih. Sinuwun. Yasa tenda. Mengko suket bebondotan kae disingkirake. Njur digelari kain sutra kanggo bubuke si Ponang Jabang. Kula piyambak rumaos Semelang mbok bilih Jabang kang dereng wonten selapan dipun kudang wonten ing satengahing latar. Oh, kaya ngono ya. Ujare wong akandha sok kalanipun ana candhi ala. Ya. Ya sing ngene wae ya Ger Sang Prabu. Ayo padha tata-tata kono. Ya sang-sang Kala ya. badhe yasa. Kang Mas Prabu Damarmaya. Sobi putra jenengan nika dereng saged bubuk jenengan mbah Kang Mas. Pemenang-menang jenengan kudang emake piyambakipun badhe bubuk. Anakku bagus dhewe. Rumangsa seneng Nyambut barang gawe. kakutan kakung. Jangan Ing ya besok kaya nglesekan bawane Rama. babar pisan ora mirip ibune. Ya Jen. Loh, Kang Mas Damarmaya. Ana apa, Ger? Ingkang wayah lunga. Putuku kena apa? Wayah nembene mau dipun kudang kaliyan Kang Mas Prabu Damarmaya. Ati Jauh, Putuku ilang. kula aturi mutra kok. Golekne banyu. Golekne banyu. Coba banyu sebentar. Banyu sak ember. Golekne banyu sak ember aku. Ora usah. Wis obah. dengan pantes.
Marmo. Yen si punang jabang iki ora ndak percaya. Iki besok yen bakal ayo meneh balaras enggal dipecah mawon kanjeng. Enggal dipecah Buat diwai. Ais! Mangan tuh! Mangan tuh! Ini tuh! Loyo! Atas! Atas! Anak bayi ke atas! Peticin. Hah? Peticin. Santap gas cecil! Siap. Hei, Siap. sopo? Yang Maju ku nek maju! iki sawanget. Si punang jabang bawa gua dengan Pak Pong Waruda yang ditekor wong pudrating jagat geger para widodara-widodari Hapsara Hapsari padha wewuyungan awit ana punang jabang bayi durung cetha durung gatra jebul cinathek para drubeksa blekothok ana lawa dijantur-jantur blekothok desa guwa sak lore batur blekothok Pak Pong Waruda yang ditegor wong. Ora mung kayu waru, kayu jatintek ditegor wong blekothok. Pondang jabang bayi bisa wulagang. Bakal tak cegurke kawah Condro Timuka supaya enggal-enggal dadi dewasa. Pak Pong Waruda yang ditegor wong. Pak Pong. Sapa iki? Loh, kowe iki sapa, Mbah? Aku Sang Hyang Bathara Narada Blekothok. Lah aku iki sapa, Mbah? Kowe iki anake kami tuwa Blekothok. Kami tuwa endi, Mbah? Kami tuwa kene kowe anak saka Maitan Blekothok. Mbah. Ah, Kleru abane, Mbah. Anake sing duwe son gar kowe iki, Gar. Mbah. Heeh. Mbah. Kowe iki tajak omong kok ndangak ae. Lho, ya kaya ngene jenenge Bathara Narada nak ora ndangak iki jenenge ora dewa. Dadi kowe ra iso ndiluk. Ora iso ndiluk. Kowe ra iso ndiluk. Ora iso ndiluk. Mbah. Ah, Iki duwite sapa, Mbah? ngendi ana dhuwit, Gar? Ngendi ana dhuwit, Gar? Mbah. Sampai jare iso ndiluk kok. Iki kok kleru. Tak boke dhuwit kok karo ndiluk.
dewa kok moto duitan. Dewane ketoprake rabun ya kaya ngene iki golek dhuwit blekotok. Mbah, Ah, tenane aku iki sapa, Mbah? lho kowe kok malah takon kepiye to, Le? Loh. Mbah, Lho kowe iki wis tak wene ngerti nek kowe iki anake kami tuwa kene patutan saka bocah wedok saka Maitan. jenengku sapa, Mbah? Umpama kowe tak weni jeneng Sayyid Abdullah Gathuk apa ora, Le? Jenengku Sayyid Abdullah. Ora Gathuk, Le. Ora Gathuk, Bah. ora Gathuk. Mbah, Umpama tak weni jeneng Adiman piye, Le? moh. Elek Mbah jeneng Adiman kuwi. Moh aku, Ora gelem. moh. Ya ger, sira bakal tak weni jimat asma Joko Bandung, ger. Aja suwe-suwe ger aku pegel dangak terus, ger. Wis to, Mbah. Mbah, jare ra iso ndilo kok ndilo. Loh, nak mbok ajar kaya ngene iki ra dangak terus. Mbah, Pegel kene. jenengku Joko Bandung, Ah, Mbah. ah, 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 Aku anake sapa, Mbah? Bapakku jenenge sapa? Lho mau tak wene ngerti lah, Le. Kowe iki anak kami tuwa ngono kok dadak. Bola bali kok kami tuwa, kami tuwa. Kowe iki anak Damar Moyo. Aku anake Damar Moyo. Damar Moyo ki omahe ndi, Mbah? Omahe ning Purayagung negara Pengking Plekotok. Mbah, Ah. aku iki jane nyang ndi to, Mbah? Loh, lah kowe iki ning dhuwur papan Plekotok. Mbah, Ah. aku iki takon karo kowe. Kowe iki aja gojek karo aku. Nek kowe gojek karo aku, kowe njaluk tak jotosi piye, Lho Mbah? aja dhisik. Aja mbok jotosi iki ana bun dipangan lawa Plekotok. Tegese piye, Mbah? Ketoprake rabun ditanggap wong guwa Plekotok. Ana bung dipangan lawa. Heeh, dienggo ngombe lawa. Oh, ketoprake rabun tanggap wong guwa. Lah kira-kira ditangkap ning kene eneh ora ya, Le ya, sok ben. Muga-muga wae dibaleni, Mbah. Mau kami tua wis rebukan karo Pak Amdi Ismadi. Arep ditangkap eneh, Gus. Tenan, Mbah. Heeh. Oh, kebeneran, Mbah. Nenging njaluk lakon. Njaluk lakon apa, Mbah? Njaluk lakon brandale kami tua Plekotok. Mbah, Heeh. ketoke kowe iki kok wis kenal karo kami tuwa iki. Jane kenal tenan apa kenal-kenalan to, Mbah? Lho ya kenal tenan karo aku mau bar dalang disaweri dhuwit. Ayak jenenge kok mok sebat-sebut. Wong perkara kowe diwenehi duit. Lho rumangsaku ya dhuwit iki mau ana kok 400, Ger. Jebul piro, Mbah? Jebule mung 5.000 Plekotok. Lah dalange iki mau ra gur trima syarat to, Mbah? Lah arep syarat tidak mung 5.000 jadi dadi apa Plekotok. Mbah, Heeh. Mbah, Piye? bapakku mau wong ndi, Mbah? Wong Pengging. Wong Pengging. Heeh. Mbah, Piye? umpama aku kepengin ketemu karo wong tuaku, kira-kira iso apa ora, Mbah? Iso nanging ana syarat-syaratane Plekotok. Syarate apa, Mbah? Syarate kuwi godhog grontol kayune jeruk. Tegese piye, Mbah? Megal-megal gegeden tungkak Plekotok. Kok ora pas, Mbah? Lah piye Plekotok? Ngarep O kok gurine A. Oh. Nek ngarepe O gurine ya kudu O. Ya kembang kawis kembang mlati. Lah karepe piye, Mbah? Anake nangis mboke lunga latihan. Kok ora pas ne to, Mbah? Oh ngono. Mbah, Ger piye? Mbah. Aku pegel kok kondangan. Iki kebangetan kami tuwa kene njaluki lakon wae mloro aku Plekotok. Mbah. Wis to nek perkara pegel iki gampang. Engko nek wis rampung pijet rak ya ilang pegele to, Mbah. Pijet lah apa dhek 5.000 ya ora cukup Plekotok. Kuwi rak minangka wajib to, Mbah. Ya ger sira ger Joko Bandung. Mbah, nggih. Arep goleki Sudarmanira, Nalendra,
ana ing pengging Sang Damarmaya. Sira mlaku ger parane yen saka kene ngidul ngetan Blekotho. Nek aku arep jumujuk ning pengging, aku ngidul ngetan. Heeh. Ngidul ngetan ger. Mbah, Piye? mongko kowe ning kene iki bingung, Mbah. Lho kok bingung? Etan kidul kulon lor kowe iki ora roh. Iya, mau bingung le aku le. Ning saiki ora. Wong panggung iki madhep ngalor, nek kowe ngarani jare madhep ngetan. Madhep ngulon. Madhep ngulon panggung iki mau ning saiki wis eling. Wis ora bingung ya, Wis Mbah. ora bingung. Perkara dhuwit 5.000. Ya perkara dhuwit lemane kami tuwa iki mau lho le, mare bingungi. Wah, Piye? ya wis, Mbah. Saiki aku tak jumujuk ing kraton Pengging. Aku kepengin nglarah Sudarmaku ana ing kraton Pengging, Mbah. Carane aku medhon piye iki, Mbah? Carane kowe medun supaya nganggo cara tumurun Carane piye, ana ing Pak? ron Andorante, Nger. Andorante iki papaning para dewa yen menek yen medun saka Kahyangan. Sangisoring Andorante iki ana wot ugil-ugil, Nger. Wot ugel-ugel iki apa to, Mbah? Wot ugil-ugil iki ya wot ogal-agil ning kono ana wot sing diarani rambut dipara pitu. Kanggo nguwot, Nger. Rambut dipara pitu. Dipara pitu disigar dadi pitu kanggo nguwot. Wot sing jenenge wot ogal-agil. Ngisoring wot ogal-agil ki jenenge Kawah Candra Dimuka, Nger. Mengko nek aku nguwot nek rambute pedhot piye, Mbah? Nek rambuting pedhot sira bakal dadi mangsaning kewan Jamala yen lumrahe wong kuwi le ngarani klabang kures, Nger. Labang. Sapa sing kakehan dosa nguwot ogal-agil dadi mangsane klabang kures. Sing dosa sing ora ndek dosa ora apa-apa. Mbah, Piye, Nger? jane aku sida ning Pengging apa ora to, Mbah? Ya kudu sida sira tumuruna ning Madyapada kanthi liwat wet ogal-agil sarta srana kudune ana ing Andorante iki, Nger. Suwek sithik ae, Nger, pegel, Nger, aku, Nger. Mbah, yo Iya, iya. wis. Saiki uga aku bakal tumuju ana ing kraton Pengging. Heeh. Aku pangestoni yo, Mbah. Lelungsen jeneng kita bebakali aja kaya bocah cilik, Nger. Kewis pinto Dong, Nger, Bandung, kowe wis lunga, Nger. Kowe wis lunga.
Cih. Kinorban jiwa raga ngundang rasa rumesep ing kalbu lir ngoyahe segara datan bisa luluh ing atiku suwing gonku ngenteni liwong ing atiku antuk jampi dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu dadya ning sisiku Gusti mugi milani tresnaku bakal ginawa mati goyang yuk sendang glagat wis kinoret jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulati dhisik kaya wingi wuni ora krasa loh tumetes brebes milih rasa ngangot wis katorpan tanpa pakuwon katresnanku renang kepur baning pesti
panggonan aku digodhog cah wadon kowe prangutan aku sing bingung bendina golek alasan ya dek pamit wong tuwa tidak wong lanang murahan sampean ya kakang golek gawean nganggo saron urip ning sampean. Halo. Tes. Yang ngene iki lho, Kang. Piye Aku anggo nganggo cara ngene iki awar kotak iku. Kudu diserat. Diserot. Hawane bengi iki nduk watise ra karuan kaya Anyep, dilebokno kulkas. Temandang ndek ngisumuke ngono lho iki ning kene kok entuk watis, Nduk. Antis sawane. Aduh, niki lho. Jaketan wae. Pancen wis hawane kene kaya ngene nggih Bu, Ah, nggih atis nggih Bu. Saben dinten atis nggih. Wah, pancen nduk saben dina iki atis nek ning desa kene. Dadine wong kene wis biasa dhewe karo kowe. Piye? Kowe suwengi tok iki dadine ya malah kaya dilebokno kulkas. Nah, iki mau pembukaane, sampun diaturi. Wonten liwung, mung gawe langit mendung kota Ngawi. Terus nduk lamaran. Langsung telu iki mau. Pancen iki adik-adik isih perawan kabeh isih kepengin dilamar. Monggo lho Bu, isih perawan sedaya niki nek badhe ngepek mantu, ndek awan ya mbok siarno ya Nduk ya. Nek apeh mek mantu isih perawan kabeh dhewe aku karo Ika wis duwe bojo. Kecuali mbok-mbokan. Aku Aku jek perawan kok ya. Ayo isih perawan tenan apa ora? Tenan. Kowe iku perawan semerot jenenge. Iki langsung aja sayang ya. Pembukaane diaturi apa yang biasane bose dhewe sing nyanyi dhisik yo. Aku dhisik. Ya wis diaturi kebelet kawin. Waduh ngene lho. Bengi-bengi kok kebelet kawin. Piye? Ya ora apa-apa ta ya. Ora apa-apa. Lah mung lagu kok. Mong lagu. Rumangsaku nek tenan Pak terus guyu wih ngene lho iki nek kebelet kawin wis tak tampani. Oh ya. Apa? Ana kebelet kawin ana sik merinding lho jarene. Menawa dak kebelet kawin. Iya bagaimana Mas? Ya monggo ada kebelet kawin yo. Spesial kagem ibu-ibu lan bapak-bapak. Ayo goyangi sing temenanan yen padha ringeten yo. sasukandang punio kowe arep jaluk mas kawin opo pilih oma opo raja kaya iden opo mutiara yen perlu nyawa lan raga demi kowe aku lila sing penting aku mbok trimo. Karena ku cinta padamu, ingin penuh
itu lamar dirimu. Tak keruput kan besok jam itu tak lamar. Tenang lo ya. Tenan gowo kebu 8. Usah sungkan dak yo arep jaluk mas kawin opo omah opo raja kaya inten opo mutiara yen perlu raga lan nyawa demi kowe aku lilo sing penting aku kok trimo. Masa cium kamu seandainya kamu jadi bojoku mau dek mau tenan mau yakin sumpah mau tenan mau iya wes mau wes yuk sayang yen kuwi kekarepanmu sayang entenono sak tekanku esok jam 7 lamar dirimu tak keruput lho dek isu tenan. Oke. usah dek, ora usah. Gak usah tenan. Tenan ora usah. Iya wis nang ngono kuwi. Sik dek. Ora usah ditarik. Ah ngono. Aduh Iya. padha alasan. Yen kuwi kekarepanmu sayang antenono tekaku esok jam 7 lamar dirimu Tenan lho tenan kok Dik tak pruput tenan. Kebelet kawin. Kawin titeni Mas engko esuk jam 7 nek ra mbok lamar titen. Ora mau lamar. Heeh. Nggih. Uri. Ayo Ika. Iya yuk. Iki mang awake dhewe urung promosi karo Oh ketoprake. iya. Heeh ngaturaken sugeng dalu ya kaya. Sugeng dalu kagem Kagem bapak bapak, ibu ibu. sedaya kemawon warga gua Dari desa
Pambak Agung Kecamatan Kalihari Kabupaten Rembang. Rembang. Ndek awan ya wis disiarno ya sayang ya. Mbak menawi Nek badhe ketoprak ngersake Agung lah. Budaya, Ketoprak Agung Budaya niki Bu, monggo Bu. Lah menika wonten nomor HP-ne Kang Ajeng nggih wonten. Langsung ngebel kemawon Nggih, mboten langsung nelpon napa-napa. nggih saged. Heeh. Rawuh mriku nggih saged. Regane nduk. Regane murah meriah. Wah murah meriah kok Bu. Piro kan? Murah meriah Bu, Heeh. Pak. 500 yo. Lho cah iki Medan lho Bos, kowe dodol ketoprak kok mek 500 mbok ngombe arda gelem tok kowe. Ora ngene maksudnya ki panjere. Panjere. Rumah saku 500 Nek hargane yo ora ketoprak. semono. Heeh. Ha iki wis dipromosike iki mau ada atensi yang masuk. Masuk. Endi, Nduk? Iki. Ah, Lah. cuwilik. Nanging ana kancane, ana kancane Rio. Iya langsung dibaca. Buat ketoprak Agung Budaya. Ya, terima kasih. Saya minta lagu Kutut Manggung. Wah, ini iki lho. Pisanan wis dijaluki Kutut Manggung, delok-delok aku kok ora ganyepen atis. Kutut Manggung iki waduh. Bagiane Bu Sinden aku rong kuagang nek Kutut Manggung aku. Isih bengkong malah teko ndi-ndi aku engko. Kutut Manggung sakniki napa mangken-mangken nggih Mas? Diaturi adi-adi langsung rene. Nggih. Kutut Manggung. Sabar mangke mangke pasti dikasih. Terima kasih. Yuk. buat atensinya. Agung, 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 Kita panggil lagu dari Agung Budaya ada. agung, agung. Yuk. Ada Jong Moji, Lara Sati. Ya apa Ayo, polaya Tis. diem sing siji iki. Lho lagi maju jedhet ngene aku ngasih kaget. Pancen sik siji iki dhewe karo Aku kanca-kanca. nek ora polah ngene iku gak iso ya. Gak iso. Heeh. Jan-jane sing orjen. Bejane sik Jane duwe. sing urgent ningo. Maksudnya ngene lho nek tengok-tengok ning omah kudune polah sing golek-golek kono nduk nyambut gawe nduk. Lah ngono. Ah resik-resik apa ngene ya. Kudu resik-resik duit. Ya iso. Ayo nyanyi apa, Dek? Aku pengen iku yo iwak peyek. Iwak peyek. Sik aku manyake kaya mbelo kepengin iwak piye aku pengen iwak peyek kaya bayi lagi lahir ae. Ngomong kok karo ngenang ngene. Lah piye? Kewat, cak kewat yo ngene iki yo. Ora kewat ini. Lah apa? Gatel. Ngono lho yo, aku ngunapure. Mangga. Piye Mas? Oh, ijek cilik. Wah, ngene iki malah sik enak kok ijek cilik. Enak lah apa yo? Enak apane? Enak Masane. bodonane. Ay, kok ijek amis ki masane enak apa lho ya? Sama Agung Budaya.
Iwak peyek sego diwang. Asik. Sampai awak. Ayo. Sampai mate. Iya. Sampai tuwek. Serintil Mentul. mentul. Ha. Ya wis aku nek mentul tak mreko ngene terus aku, Nduk. Sik mentul apane? Ya mbah. Lah wong kok ana mentul barang lagu jaman saiki pancen rena-rena. Rena-rena ya iya. Judule anyar-anyar wis ana kebelet kawin, ana iwak peyek. Perkara iwak peyek ngene iki mang lho. Piye? Ambekanku perenggosan. Kempis aku. Lah piye? Wong siji kok kempis-kempis lho ya. Kudune nek wong siji Kempis. iya re. Nek Aku wong nek loro wong ya siji kempis-kempis. Heeh, lah aku nek separo terus piye, Nduk? Pis. Jawa Medan. Lho separo kok Piye? mapis ning kene. Lah piye kok rapis? Kudune ya pis ya nduk ya. Heeh, wong Aduh separo. ya. Heeh. Piye Mas? Hah? Aku ya ora ngerti mbah apa aku gumun aku kok ana mentol barang iki mang lho. Iki mang sunene kutut manggung diaturi konggurinan ya nduk ya. iya. Sing penting adike iki gen goyang sik gawe keringet nduk ati sing ngene Lah iki iya, ben keringet ora- lagi do metu ben ora pemanasan yo anyepen yo. ya. Pemanasan dhisik yo. Yuk kali ini dipanggil lagi artisnya yo dari Agung Budaya. Aja. Ndek awan bar endok saiki yo nyunggi wakul iku piye ayo. Wis sing ngabung jlaki gen metek. Kae sik ngosen. Ayo nyune. Ayo Paringi ngamen 4 ayu suwunan ndek awan. Oh, ngono. Ndek awan iki ngamene urung berhasil, Nduk. Mbok menawa iki ngamen Mbok iki kok menawa dadi iki engko berhasil. ngamen. Berhasil ngamene. Monggo Mas Win ada ngamen 4 yuk. Solole.
Wis iki ora entuk dadi. Wis. Ya ora apa-apa ora entuk dadi aja geten kowe ton. Sing penting kowe esuk entuk amplop. Dibayar karo wong kene, Nduk. Iya, wis dibon. Walah ton, aton kowe ya ngono kok ton. Bayaranmu kok mbok bon mbok nggo tuku apa Tinggal ndek? bayar SPP. Walah. Ya. Lah niki tesih sekolah kok, Bu. Nggo bayar SPP. Kelas Mergawe rong tutuk. SMP. Ketoke penyanyi sing siji ku mau ya oke kok, Nduk. Oke. Sekolah gelem. Nek ngetoprak ya gelem. Nah. Nek nyanyi ya gelem. Terus? Maton ya gelem. Maton gelem yo. Gelem. Kayak enan kok sikile meletek-meletek. Ame dan ngamuk ton, ngamuk. Wong sabar kah? Wong sabar gak gelem ngamuk. Aduh. Niki wau sampun diaturi ada ngamen. Ngamen empat. Wah, biasanya tengah wengi ngene iki ndak awake dhewe nek metu lah pak-pak lho iki kok sepine ngene. Sepi. Hah? Hamil duluan karo sapa le? Ambek kowe. Malah cah cuwilik kok malah hamil duluan. Waduh cilaka, Nduk. Sing dipilih sing ndi iki hamil duluan iki? Sing tengah. Kabeh sing tuwa dhewe. Waduh, aku rumangsa tuwa le yo. Ora apa-apa, Nduk. Tua kok yu. Kita sing tengah hamil duluan ya, Nduk ya. Ya kali ini kita panggil langsung aja ya. Ada Titi Sandora. Tangane wis saboh kabeh ngono perkara ngendang terus bisa nimbalane. Ayo Nduk Titik maju yuk Titik Sandora. Ayo yuk langsung dikeluarin ayo. Hamil duluan.